Anim putri aduh sang yai hang ngerangkit tata sesaji kanggo srana den nira asung apa pujang meminta nugraha saking Hyang Widi akinabulna den nira asung pratangga awinan tuwa berkah basuki yuwana kang becik titik kang ala bakal ketara sesanti rahayu mayang akara tetep jaya aya jan nyenengke dan tenan mayang kara iki mendi ini tak purba dua tembang lagu monggo diajeng Putri dan diajeng Anif nggih.